Masa iya pe gak mulai toh. Bismillah yo. Di. Ya padha iki to? Iya, sami. Piro, Bu? Kene piro selawe? Bos. Wene iki kaget no. Aku duwe sakmene mbombo kok aku tuku piye. Iku jangan waduh kan rene kuwi sak jeromah. Iya, Bu. Salah. Iki lho. Ojo 25, Ibu. Delep. Ojo 25. 15 ya. Apa 20? Ya Allah, kok oleh 15 sak menten iku lho. Sing ceklik bunda. Iya, bunda pabrik 20. Ukurane sak menuk kuwi. Iki 20. Tunggale dhuwur ki ya iku. Iya medang rada 10.000 iki. Delep. Iku gesel 11. Iku iki 10.000 ku 15. Iki matur jin mosok tak taune kene 20 wis sampun. Tapi apa nek iki 10.000 nek 10.000 6 pisan. Jadi tas ireng. Nek 10.000 niku dereng nggih terus. Mana enggak? Ya nanti ambil Bu. 15. Niku ukurane Iya aku tak mek. Duwe. Kling kamera depan. Pada milih tas, guys. Mau pada pening ndi iki? Apa nek Bu? Sandal-sandale tas sepatu lah ning ati kaya sepatu mah. Ya Allah, kok sandal japit ngene kok. Ya. Kayak kasihan. Kan iku nek pakai AC. Bisa. Kakek wis duwe nomah. Men besi sih. Besi baraketa. Maksudnya Teko ngene lagene, Bu. guys, yo. Bar nyerangat. Ibu teh bakule to, guys. Piro iki? Nggih, niku Wis Mak, kok kenal temen 20 ya wis 20. makasih. Rolas ewu lah tora. 13 bisa nek kula. Kula nyang jenengan biasa rene. 13 lah awet iki. Oh, emang kok 13 ya kurang kula. Yo wis ta. Yo wis ora apa-apa to. Kok dibalen Make dhewe wis. Make ta enggak. Iki masa dulure. Aku gede wae mak cilik malah murah wae mak. Dilarang wae. Kuwi aja to cilik gede. Wes lho napa neh? Nalebokno mong. Mbak kolongnya polis beda. Mana nek? Kasih gini Ya nanti sempet kelingan wae. Wae malah melek kurang gede ta ra le. Enggak, wis sitok iso apa? Paling tablet tas sih. Tasnya kok kakan nggawa gawan, Nak. Iya nanti. Nanti Mas. Bolongnya sama molu. Apa ya? Rokok batan. Apa? Halo, Bro. Nanti nang sama bakul. Golek kuwi, golek Kakak. aku. Golek topi pramuka topi kurang. Ganas. Jadi, golek tas lepit. Tas apa? Tas sekolah. Ya Allah, tas iki lho sing ben gaiti ki lho. Apa jalan-jalan? Iya. Kapan? Neng, nanti jajaran kayak to. Di Rekreasi apa? Malang. Jo, jaro. Tanggane to ndi aku ditinggal. Halo, Lemut. Bani. Piye kabar iki? Kancane lawas. Baik-baik aja. Dua. Metu aliyah anakku. Ya. Sama atau cowok lah deh. Cowok yang pertama, kedua cewek. Cowok. Wes tak tinggal ya. Kowe kapan nih? Kowe betul kapan nih? Aku besok. Kowe nek mulai he. Ngebari bekakas lho. Tapi tuh gelas kuwi to. Gelas. Lu ngombe. Sesone jarap jarepe nggo es. Nggo ngombe. Tapi longgo. Ya, Mak. Apa tuku lovely kok lali lho, Mak? Iya, nah ya
Di bakule. Iki kaya enak lho. Di. Iya, dadak e wong. Golek wedak, guys. Trimo abala-bala. Di, iya. Di. Ragaman ngono kabeh.